Nyapa disendal barang iki? Ayan. Ayan. Kontrol mic menika. Kontrol. Tebal tipis menawi mampil basanipun Eyang Titik Puspa menika tebal tipis. Nek cara wong Jawa sendal pancing. Dadi piye teknik mikinge? Kaya gaweanmu lawas ale. Apri kecerah. Aku hijrah lho, Bre. Anu, Dian, wetenge dikebuk sik ping 3. Ayo, Nduk. Wis aja batin aku. Nulat semangate ra apa-apa ning sing elek saka aku buang ado-ado. Anakmu gari nemu kebecikan. Nggih. Dikebuk ping 3 ji, rolu. Setan radoyan demit randulit nirara kidul randudul debok basa aliak-aliok. Gete abang nyimpang betul-betul nyingkrih ketahireng meneng duwe bojo ayu marake kuru duwe bojo bagus ngati gerus duwe bojo banci ngangeni ngangeni aja ngantek koyo Di bojo banci mare gelis mati. Lah ngopo? Golek nggone ra tau petung kok arep. dirambang masih ngengkel kaya ban ae ora iki